Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panastaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Peni Kusumawati kanthi ira-iraan pratelanmu. Cariyos cekak menika kapetik saking kalawarti panjebar semangat warsa 1999. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Kampus IKIP Surabaya isih sepi, kanca-kancane sajurusan durung katon siji-sijia. Pancen dina iki dheweke budal gasik, mestine lagi jam 7 mengko kuliah diwiwiti. Kamangka jam sing mlungker ing tangane lagi nuduhake jam 6 punjul seprapat. Nuryati mlebu ing ruang kuliah, banjur lungguh kursi larikan ngarep dhewe sanding lawang. Dheweke unjal ambekan landung karo ngeremake mripate nata rasaning ati sing rinasakake rada gesruh. Sawetara suwene Nuryati lungguh njegreg kinancanan rasa suwung. Jam 6 punjul selawe kanca-kancane meksa durung ana sing teka. Mariono uga durung ketok irunge. Mariono wis meh seminggu iki si aktivis senat mahasiswa kuwi ora kuliah. Kek lunga menyang endi? Kamangka dik Selasa minggu kepungkur Mariono janji kepingin rembugan wigati marang Nuryati. Lah kok malah nganti seprene ora ngetok? Apa pancen mung niat jarak? Saiki rak dina Senin, dina sing dijanjikake Mariono. Nur, yen sok Senin awakmu budal rada gasik, ngono kepiye? Iso gak? Tembunge Mariono diemben nalika mulai kuliah. Nuryati ora enggal awe wangsulan. Mariono mung disawang pener mripate. Nuryati kepingin nganggapi apa karepe Mariono, dene priya kuwi anggone celathu sajak nyelawati. Nuryati paham banget dudu sipate Mariono yen rembugan dadak diantal-antali kaya mangkono. Yen pancen penting ya iso wae Mar. Wangsulane Nuryati karo mesem. Mariono sing mlaku sing ing sisihe praupane dadi katon sumilak padang. Ning anu Nur, ngopo kok dadak ngenteni sok Senin? Apa penting banget? Wah, piye ya? Diarani penting ya penting, diarani gak penting ya iso wae. Relatif lah Nur. Ya wis, dak enteni sok Senin. Suwun Nur ya. Nganti sok Senin. Mariono menggok gang PTT 5 sawetane kantor Telkom Ketintang. Dene Nuryati bablas ngalor menggok ngiwa sedelok nyabrang jalan Ketintang tumuju Gang Nirwana. Nuryati bali nginguk jam tangane, jam 7 kurang seprapat. Nuryati ngresah dawa, batine muring-muring rumangsa diblenjani Mariono. Geniya nganti yamene Mariono meksa durung teka. Apa dheweke lali yen Kang Senan? Apa mulih yang Tulungagung ana urusan penting sing ora bisa ditinggal saengga dheweke durung bisa bali nyang Surabaya? Pitakon-pitakon kang tukul saka telenging ati kuwi ora bisa diwangsuli. Pitakon-pitakon kang tuwuh jalaran anane rasa cuwa. Jan-jane ngono apa sing arep dikandhakake dening Mariono? Pitakon iku nyatane tansah ngganggu pikirane Nuryati.
Nuryati dhewe nyoba ngira-ira menawa wae Mariono bakal ngudal rasaning atine, rasa tresnane. Tresno menyang sapa? Apa marang Nuryati? Mestine Nuryati ora bakal nulak saupama Mariono temen-temen tresnani dheweke. Nuryati wis 4 taun kuliah ana IKIP Surabaya, lungguh ing semester 8, nanging nganti saiki durung nemokake priya sing nyocoki atine. Wis suwe Nuryati migatekake Mariono wiwit 2 taun kepungkur. Nuryati rumangsa cocok karo priya kuwi. Mariono ora mung ganteng nanging uga pinter, rasa tanggung jawabe gedhe. Ya ora maido wong Mariono aktivis kampus. Mung wae saksuwene iki Mariono sajak orang gagas kawigatene Nuryati. Mariono sibuk karo aktivitase ana senat mahasiswa. Luwih-luwih nalika rame-ramene mahasiswa nuntut reformasi prasasat, saben dina Mariono melu demo bebarengan karo kanca-kanca aktivis saka perguruan tinggi liyane. "Hai Nur, tumben kok gesi?" Nuryati kaget bareng disawang sing teka jebul wati. "Isih enom, aja sok meneng ngelamun wae kaya wong ngerat butuh wae, mundak gampang tuwa." Wati ngoceh kemrewek. Saiki Nuryati mesem kandhane, "Halah, senenge kok cerewet kaya simbah, senenge nuturi putune, gak mutu." Ora let suwe kanca-kancane padha teka, suasana kampus dadi rasa urip. Nuryati dhewe atine rada keslimur, atine sing sakawit kisruh gagas Mariono, sithik mboko sithik dadi anteng. Luwih-luwih bareng kuliah wis diwiwiti. Mata kuliah statistik dosene Bu Sri Sulistiani. Dene Senin Nuryani mung nempuh sak mata kuliah tok. Jan-jane ngono statistik mujudake mata kuliah semester 6, ning diemben Nuryati ora lulus. Saiki kepeksa mbaleni nempuh kuliah maneh bareng karo adik-adik tingkate. Dina kuwi wekasane Mariono ora teka, uga dina-dina sabanjure atine Nuryati saya kemrungsung. Ana kos-kosan pikirane nglambrang tekan ngendi-endi, gagas sing ora-ora. Wewayangane Mariono gumawang ing ngarep mripate, minggat nyang endi lajane wong siji kuwi, teka pinter temen gawe kisruhe liyan. Awas so angger ngetok. Lagi dina Senin minggu candake Mariono bali ketok ning kampus. Nuryati sing atine kebacut gelo, api-api ora weruh senajan mlaku simpangan ana fakultas. Mariono sengaja disingkiri. Nuryati purik, dupeh wong lanang njur arep sak kepenake dhewe. Nanging bareng Mariono dilirik saklibatan, Nuryati kaget. Nuryati weruh pilingan lan lengen kiwane Mariono diperban putih. Nuryani mandeg sanalika jroning ati tuwa rasa welase nyipati Mariono ing kahanan kaya mangkono. Nuryati uga rumangsa dosa wis duwe pangira sing ora-ora. Nuryati age-age nginger awake, jumangkah nyaketi Mariono sing sajak isih mlenggong, ngadeg ngejejer ing papane. Jalaran patrape Nuryati mau. Mar, dak kira sapa?" Celuluke Nuryati karo mesem. "Nur, awakmu gak nesoni aku?" Panyawangi Mariono malih sumunar. Gak, aku mau gak weruh yen awakmu kok lho Mar. Awakmu kena opo? Tas celakaan ya?" "Iya, iki Nur sing dadi sebab aku gak nyang kampus nganti seminggu," kandhane Mariono. "Dik Jumat minggu kepungkur, aku rak mulih nyang Tulungagung. Rencanaku minggu sore bali nyang Surabaya. Pas budal nyang terminal numpak sepeda motor dadak kena alangan. Aku dipepet kol nganti tiba. 4 dina opname ana rumah sakit." "Neng rak
Gak apa-apa toh? Maksudku gak sampai gegar otak toh? Gak. Ning pas kecelakaan ya sempat semaput aku. Mariono banjur ngajak Nuryati nyang kantin. Nuryati ora nulak, niate ora arep gawe cuane Mariono. Lagi sepisan iki Mariono ngejak dheweke nyang kantin. Nuryati uga durung nate weruh Mariono nyang kantin karo kanca wadon. Pangarep-arepe Nuryati muga-muga wae pangajake Mariono iku mujudake kawitan kang becik tumrap dina-dina sakteruse. Mongso nganti lulus oleh gelar sarjana ning ora duwe pacar. Awakmu pesen apa, Nur? Terserah awakmu wae, aku mau manut. Lho, mengko gak padha karo seleraku. Awakmu pengen pesen apa? Gado-gado karo es jeruk. Sip. Nah, sapa sing kandha yen seleramu gak padha karo seleraku? Karo ngenteni tekane pesenan, Mariono takon perkara kuliah saksuwene dheweke ora mlebu. Apa ana tugas-tugas sing kudu enggal-enggal kudu dikumpulake? Nuryati wangsulan yen durung ana, nanging ana tugas sing perlu oleh prioritas, ya kuwi tugas gawe proposal skripsi saka dosen mata kuliah seminar. Nalika arep metu saka kantin, Nuryati nyelakne takon janjine Mariono. Janjane masalah apa sing arep dikandhakake priya kuwi? Upama dirembuk ning kantin saiki uga apa gak iso? Sorry ya Nur, aku gak iso kondo saiki. Wangsulane Mariono. Sok malam minggu wae aku dak dolan yang pondokanmu. Oleh to? Ya oleh wae, mongso kuatir yen dak tundung. Mariono mesem kebak teges. Nuryati rumangsa lega. Lagi saiki Mariono duwe niat dolan yang pondokane. Mungguhe Nuryati niate Mariono mau wis menehi pepadang munggo apa sing bakal dikandhakake dening priya tunggal jurusan tunggal angkatan kuwi. Nuryati banget anggone ngenteni tekane malam minggu. Atine rada kemrungsung, nanging kabeh mau ngemu teges pangarep-arep kang endah. Dening Penny Kusumawati, Daanti Pratelamu. Mekaten para pamirsa pandemen waosan cariyos cekak sampun kula waos cariyos cekak kanthi ira-irahan Daanti Pratelamu. Mugi kemawon cariyos kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun nun rahayu ing pinanggih.